Wah, nggih. Nggih. Ya, diaturake kaya apa? Kusuma Wijaya. Kusuma adalah bunga yang indah, Wijaya adalah kemenangan. Semoga hadirnya Mbak Silvi Kumalasari di Ponorogo menjadi keindahan dan kemenangan untuk warga masyarakat Ponorogo. Lek kata-kata ngeten iki angel lho Mbak Silvi. Ya, monggo Kusuma Wijaya dados yuk.
Ya tuku beras Mbak Silvi jenengan niku. Iki kali nggih mbuktekke nadyan tembung gamelan nyel nyatane nggarap napa-napa nggih saged. Alhamdulillah. Dek Silvi, Dalem Bu. nyuwun sewu Pak Yoyo. Iki gandeng Dek Silvi bar iki arep medun to. Ning aku kudu buka lan jujur bahwa kehadiran Silvi Kumalasari malam hari ini. Kumalisara. Ayo. Silvi Kumalasari hadir pada malam ini adalah atas permintaan Bu Kesi ketika di alun-alun Ponorogo. Eling ra aku matur karo Pak Bupati. Nggih. Pak Bupati jenengan temokne Pak Cahyo kali Silvi mesti jos geger gember. Nah iya. Nggih napa mboten Bapak Ibu? Nggih. Ayo ta. Bareng ketemu kula seneng, Mbak Silvi seneng neng sampean atine ketoke kok beteng. Ora, tenang wae. Aku jujur Pak karo sampean. Yen aku iso nyenengke atimu padha karo aku ki entuk swarga ngono lho Pak. Amin ya rabbal alamin. Saiki sebagai tanda bukti gandeng Dek Silvi saiki arep medun. Awake kudu foto bertiga, kiwa tengen. Ayo. Kameramen siap? Kita foto, ya. Ayo. Saestu niki Bu. Ayo, sana kita Oh, loro tok.